alhamdulillahi munshil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtar fil qidami Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi Amin tadhakuri jiranim bidhi salami majajtada manjarami muklatim bidami Amhabati rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma imin idami fama li'ainaika in qultak fufahamata wa ma liqalbika in qultas tafik yahimi maula liwasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limukatahami Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Warabi'u at-tabi'iyatu utawi kang kaping papat iku at-tabi'iyatu pira-pira ilmu alam. Ilmu watek iku ilmu alam. Wa ba'duha utawi sebagiane tabi'iyat iku mukhalifun nulayani li syar'i maring ilmu syara' wadini lan agama al-haqi kang bener. Fahuwa mongko utawi ba'duha iku jahlun bodoh. Walaisa lan ora ana apa ba'duha ana iku bi ilmin ilmu hatta nuridu sehingga nekaaken ingsun fi aksamil ulumi hatta nuridu sehingga nekaaken ingsun fi aksamil ulumi ing dalem pira-pira bagiane ilmu. Wa ba'duha utawi sebagiane tabi'iyat iku bahsun bahas iku bahasam bahas apa ba'du an sifatil ajsami saking pira-pira sifate pira-pira jisim wa khawasiha lan pira-pira kekhususane ajsam wa kaifiyat istihlalatiha lan ngalih rupane pira-pira ajsam wa taghayyuri halan berubahe ajsam. Wa qad qala wa huwa utawi ba'duha iku sabihun kang nyerupani binadharil atibai kelawan pembicaraane pira-pira dokter ila tabibak ila anna tabibak kejaba sak temene dokter iku yang duru ningali sapa tabib ningali fi badanil insani ing dalem awake menungso alal khususi ing atase tingkah khusus min haitsu saking endi-endi ning kon yam roddu sakit sapa insan waya sikhulan waras sapa insan wahum utawi ahlu tabi'iyat iku yang duruna podo ningali sapa ahlu tabi'iyat fi jami'il ajsami ing dalem sekabehane pira-pira jisim ing dalem sekabehane pira-pira jisim min haitsu saking endi-endine panggonan tataghayyara kang berubah sapa insan wa tataharrakulan tegese obah-obah apa ajsam. Ngene, tataghayyaru berubah apa ajsam wa tataharrakulan obah-obah apa ajsam. Walakin litibbi tetapi iku tetap kedue ilmu kedokteran fadlun utawi keunggulan alaihi ing ngatasé ba'duha wa huwa utawi fadlu iku annahu sak temene tib iku muhtajun kang dibutuhaken apa ilaihi tib
Apa ilaihi tib. Ilmu alam sebagiannya bertentangan dengan syara, sekaligus bertentangan dengan agama. Itu adalah merupakan kebodohan dan tidak dapat disebut sebagai ilmu, sehingga dimasukkan ke dalam bagian-bagian ilmu. Sebagiannya itu membahas tentang sifat-sifat tubuh, kekhususan-kekhususan tubuh, cara beralih dan berubahnya tubuh. Itu mirip dengan pandangan dokter-dokter ya. Tetapi dokter-dokter itu tidak lepas dari membicarakan kesehatan dan keadaan sakitnya manusia. Sakitnya manusia. Nah, dari satu sisi, ilmu kedokteran lebih unggul daripada ilmu alam itu sendiri. Wa amma ulumuhum, anapun utawi ilmune ahlu tabiiyat, fitabi'ayati ing dalem pira-pira ilmu alam, fala hajata mongko ora ana butuh iku maujud ilaiha maring ulum. Faidan ing dalem nalikane la hajata al kalamu utawi ilmu kalam. Al kalamu utawi ilmu kalam iku soro dadi apa ilmu kalam? Dadi iku min jumlati sinaati, setengah saking golongane pira-pira penggawean al wajibati kang wajib, alal kifayati ing atase fardu kifayah, khirasatan krana njaga, lil kulubi maring pira-pira ati, likulubil awami maring pira-pira atine pira-pira wong awam. Jika demikian itu, maka ilmu kalam itu juga termasuk ke dalam golongan perbuatan wajib kifayah. Kenapa dimasukkan ke dalam wajib kifayah? Karena untuk menjaga hati orang awam dari khayalan orang-orang yang berbuat bid'ah. Jadi untuk menyelamatkan hati orang awam, kita perlu menyusun ilmu kalam. Jadi ilmu kalam itu statusnya rentan berbalik kepada status haram karena membahayakan. Sisi lain dia dibutuhkan untuk menjaga keselamatan hati orang awam. Antahyilatil mubtadi'ati, saking oleh nyekro-nyekrone piro-piro wong kang ahli bid'ah. Wa innama hadasa lan angin pestine anyar teko. Apa dalika mengkono-mengkono kalam, bihudusil bid'ah kelawan anyar tekone piro-piro bid'ah. Kama hadasat kaya oleh anyar teko apa hajatul insani kebutuhane menungso ilastijaril badrokoti maring nyewa piro-piro tukang jogo fitorikil haji ing dalem dalan haji bihudusi zulmil arabi sebab anyar tekone zalime wong Arab, waqadihim lan begale wong Arab, begale atarika ing dalan. Walau taraka lamun tinggal sapa al-arabu wong Arab, udwanahum ing pira-pira permusuhane Arab, lam yakun mongko ora ana apa istijarul harasi, nyewa pira-pira penjaga. Iku min syuruti tariqil haji setengah saking pira-pira syarate haji. Walidzalika mongko krana mengkono lam yakun istijarul haras min syuruti tariqil haji. Lam talau taraka lamun tinggal sapa al mubtadi wong kang ahli bid'ah, hadiyanahu
ing ngomele iku ya dhek mendakwahkan bid'ahnya, ngomele mubtadi. Lama ftaqara mongko yektine ora den butuhaken, lama ftukira mongko yektine ora dibutuhaken apa ila ziyadati nambahi alama ing atase perkara uhida kang den weruhi apa ma fi asri sahabati radhiyallahu anhum ing dalem mangsane sahabate Kanjeng Nabi radhiyallahu anhum. Lah, hal ini sama dengan terjadinya bid'ah sebagaimana kebutuhan penyewa pengawal pada saat berangkat haji. Itu semata-mata hanya untuk memastikan keselamatan jamaah haji menempuh perjalanan. Karena andai kata para pembegal yang ada di jalanan itu menghentikan aksinya, maka menyewa daripada penjaga itu juga tidak dibutuhkan lagi. Tidak dibutuhkan lagi dan tidak menjadi syarat tidak menjadi syaratnya menempuh perjalanan haji. Demikian pula andai kata orang ahli bid'ah menghentikan propaganda mereka, maka untuk menyusun ilmu kalam itu tidak dibutuhkan lagi, sebagaimana yang telah dialami pada zaman sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Fal ya'lam mongko becik ngertiyo sapa al mutakallimu wong kang ahli ilmu kalam haddahu ing pelanggarane kalam minad dini saking agama wa ana mauki ahulan sak temene panggonan tumibone ilmu kalam minhu saking ad-din iku mauki ul harisi panggonane wong kang jaga panggonane wong kang jaga. Kowe aja lungguh ngarep lawangan ngene gak iso mlebu Mas. Rada ngulon. Fal ya'lam fi tariqil haji ing dalem dalane haji. Fi tariqil haji ing dalem dalane haji. Fa idza tajarrada ing dalem nalikane murni sapa al harisu wong kang jaga. Sapa al harisu wong kang jaga lil khirasati makrana jaga lam yakun mongko ora ana sapa haris ora ana iku min jumlatil haji setengah saking golongane wong kang haji. Wal mutakallimu utawi ulama ahli ilmu kalam iku idza tajarrada ing dalem nalikane murni sapa mutakallim lil munadharati maring munadharah wal mudafaati lan bantahan walam yasluk lan orang ngambah sapa mutakallim tariqal akhirati ing dalane akhirat walam yastaghilan ora ketungkul sapa mutakallim bita'ahudil qalbi kelawan ngrekso ati wasalakihi lan bagusi kolbu lam yakun mongko ora ana sapa mutakallim iku min jumlati ulama idini setengah saking golongane ulama agama aslan kelawan babar pisan. Maka hendaklah seorang ahli ilmu kalam itu mengetahui batas-batas dalam agama. Sedangkan kedudukannya dalam agama adalah seperti kedudukan pengawal di dalam perjalanan haji. Artinya apa? Apabila pengawal itu
tidak ikut melakukan haji, maka dia tidak termasuk bagian dari jamaah haji. Sama dengan mutakalimin, apabila mereka mengosongkan diskusi dan pembelaan terhadap ahli bid'ah, tidak menempuh jalan akhirat dan tidak sibuk dengan mendidik dan memperbaiki hati, ia tidak termasuk golongan ulama agama sama sekali. Jadi beda posisinya. Jadi polisi neng Mekah iku lek njaga gurun jaga tok gak melu niat haji, ya dheweke ora oleh ganjaran haji. Tapi lek dheweke njaga ambek melu haji, dia juga statusnya penjaga sekaligus melakukan haji. Mutakalim juga demikian, mereka membantah argumentasi orang-orang ahli bid'ah. Tetapi kalau dia tidak membersihkan jiwa, tidak melatih hatinya agar supaya bersih dari bid'ah, itu sama dengan polisi tadi. Walaisa lan ora ono eko endal mutakallimi ing dalem sandinge wong kang ahli kalam minad dini saking agama ilal akidatu kejaba apa ilal akidatu kejaba akidah allati syaraka kang nyekutoni ing mutakalim apa sapa sairul awami kari-karine pira-pira wong awam. Wahya utawi akidah iku min jumlati a'mali dhahiril qalbi, setengah saking golongane pira-pira amal dhahire ati, walisani lan lesan. Jadi di sisi mutakalim itu tidak termasuk dalam agama sama sekali, kecuali akidah yang padanya ia bersekutu dengan seluruh orang-orang awam. Artinya apa? Dia kedudukannya sama dengan orang awam, karena dia hanya sebatas pembelaan dan menjaga, seperti polisi tadi, tidak ikut nimbrung mengarungi akidah yang ia bela itu. Fa amma ma'rifatullahi ta'ala, anapun utawi ma'rifat maring Allah ta'ala wa sifatihi lan pira-pira sifate Allah, wa af'alihi lan pira-pira perbuatane Allah, wa jami'i malan sekabehane perkara asyarna kang aweh isyarah ingsun ilaihi maring mah fi ilmil mukasyafati ing dalem ilmu mukasyafah. Fala yahsulu mongko ora hasil apa makrifat min ilmil kalami saking ilmu kalam, bal yakadu balik parek apa ayakuna yen ta ana apa al kalamu ilmu kalam ana iku hijaban kang dadi aling-aling alaihi ing atase Allah, wa mani'an lan kang nyegah anhu saking Allah. Bahkan ilmu kalam itu justru akan menjadi hijab antara dia dengan Allah, menjadi penghalang wusul ilallah. Wa innamal wusulu angin pastine utawi wusul ilaihi maring Allah iku bil mujahadati kelawan nemen-nemeni ibadah allati ja'ala tekang dadekaken ha ing mujahadah sapa Allahu ta'ala iku muqaddimatan ingkang dadi permulaan lil hidayati maring pitutuh. Sementara wusul ilallah itu jalannya bukan argumentasi mutakalimin, tetapi jalan menuju wusul ilallah itu adalah al-mujahadah, mujahadatun nafsi, melatih diri untuk istiqomah melakukan ibadah-ibadah. Karena Allah dawuh, qala dawuh sapa Allah,
Waladzina utawi wong akeh jahadu kang padha nemen-nemeni ibadah sapa alladzina fina ing dalem dalan kita lanahdiyannahum mongko yaktine bakal nuduhaken temen sapa ingsun subulana ing dalan ingsun wa innallaha lan sak temene Gusti Allah iku lama al muhsinina yaktine sartane pira-pira wong kang padha agawe bagus kabeh. Orang-orang yang sungguh-sungguh beribadah kepada Allah, kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan menuju kami. Artinya wusul ilallah. Dan sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang senantiasa berbuat kebaikan. Ngono dadi dalane iku mujahadah, bukan berargumentasi. Ini kata Imam Ghazali begitu. Fa in qulta lamuno takon sapa sira fa inta lamuno takon sapa sira faqad radata teman-teman balekaken sira hadal mutakallimi ing bates-batese ahli ilmu kalam ila khirasati aqidatil awami maring reksa keyakinane wong awam direksa antaswi sil mubtadiati saking pangridune wong kang ahli bid'ah kama anna hadzal bid'aqati tawa badrakati kaya sak temene planggerane wong kang tukang jaga khirasata aqs misatil hajiji ing jaga rombongane wong kang padha haji anah bil arabi saking ngrampoke wong Arab waradata lan balekaken sira waradata lan balekaken sira haddal faqihi ing bate pelanggerane ahli haddal faqihi ing pelanggerane wong kang ahli fikih ila hifdzil qanuni maring reksa undang-undang alladzi bihi kang kelawan qanun yakufu bisa nyegah sapa as-sultanu sultan syarra ba'di ahlil udwani ing olone sebagiane wong kang musuhi an ba'din saking sebagian kang liya wahatani utawi iki karone apa raddata haddal mutakallim wa haddal faqih iku rutbatani pangkat loro nazilatani kang asor karone bil idafati kelawan den sendekaken ila ilmi dini maring ilmu agama jika kamu berkata sungguh saya berulang kali menyampaikan mutakalim itu untuk menjaga akidah orang awam dari kekacauan orang-orang yang berbuat bid'ah. Sebagaimana pengawal akan menjaga rombongan jamaah haji dari rampasan orang-orang Arab. Dan berulang kali saya sampaikan batas-batas ahli fikih itu adalah memelihara undang-undang yang dengan menjaga itu penguasa menahan kejahatan sebagian orang yang bermusuhan dengan sebagian yang lain.
artinya disamakan. Lah keduanya itu adalah dua tingkatan yang turun atau yang hina bila dibandingkan dengan ilmu agama. Jadi sebatas itu, bukan punya legalitas lebih, tidak, sama sekali belum menyentuh agama. Wa ulamaul ummati utawi ulamae umat al-masyhuruna kang den kenal bil fadli kelawan utama, hum utawi ulamaul ummah iku al fuqahau ahli fikih wal mutakallimuna lan ahli ilmu kalam, wahum utawi fuqaha lan mutakallimun iku afdalul khalqi luweh utama-utamane makhluk indallahi ta'ala ing dalem mungguhe Allah ta'ala. Ulama umat yang terkenal dengan keutamaannya adalah fuqaha dan mutakallimun. Mereka makhluk yang lebih utama atau yang paling utama di sisi Allah. Maka bagaimanakah derajat mereka menurun? Bagaimana mereka derajatnya dikatakan hina sampai kepada kedudukan yang rendah dengan dibandingkan kepada ilmu agama. Fa kaifa mongko halih kaya apa tunzalu den panggonaken apa darajatuhum derajate fuqaha wal mutakallimun ila hadhil manzilati maring iki derajat asafilati kang asor bil idhofati kelawan dibangsaaken ila ilmi dini maring ilmu agama. Kalau kamu menanyakan yang demikian, fa'lam mongko becik ngertiya sira anaman sak temene wong arafa kang weruh sapa man al-haqqa ing perkara kang bener birrijali kelawan pira-pira wong kang birrijali kelawan pira-pira wong kang bingung iku harin merdeka fi mutahati dhalali ing dalem pira-pira bingunge pira-pira kesasar. Fa'rif mongko becik ngertiya sira al-haqqa ing perkara kang bener. Ta'rifu mongko becik ngerti sapa sira ahlahu ing ahlul haq ing kuntalamun ana sapa sira iku salikan wong kang ngambah thariqal haqi ing dalan kang bener thariqal haqi ing dalan kang bener. Ketahuilah bahwa orang yang mengenal kebenaran orang-orang adalah bingung dalam hambatan-hambatan kesesatan. Maka ketahuilah kebenaran itu niscaya kamu akan mengetahui orang-orang yang benar jika kamu memang menempuh jalan kebenaran itu. Wa ulamaul masyhuri wa ing konakta lamunon rimo sapa sira lamunon rimo bitaklidi kelawan taklid wa nadhari lan angen-angen ilama maring perkara istahara kang terkenal apa ma min darajatil fadli saking pira-pira derajat kang utama bainan nasi ing dalem antarane menungso. Fala tagful mongko aja lali sapa sira anis sahabati saking sahabat wa uluwi mansabihim lan luhure pira-pira derajate sahabat. Faqad ajma'a teman-teman sepakat sapa alladzina wong akeh arraddu kang mentokaken ingsun bidzikrihim kelawan nutur alladzina ala taqaddumihim ing atase dadi pengarepe alladzina
Wa annahum lan sak temene sahabat iku la yudraku ora ditemu fi dini ing dalem agama apa sa'buhum disike derajate sahabat wala yusakulan ora den tingali apa hubaruhum olone sahabat walam yakun lan ora ana apa taqaddumuhum majune utawa dadi pengarepe sahabat bil kalami kelawan ilmu kalam wal fikhi lan ilmu fikih. Kalau kita mau melihat bahwa jika kamu puas dengan taklid dan melihat derajat atau tingkat keutamaan yang masyhur di kalangan manusia, maka janganlah kamu lalai dari melihat para sahabat serta tingginya kedudukan para sahabat. Sungguh orang-orang yang telah saya kemukakan penyebutan mereka di atas, keutamaan mereka itu dalam beragama tidak ditemui dengan tujuan nafsu mereka, tidak ditemui atau didapatkan dengan ilmu kalam dan ilmu fikih. Tapi keutamaan sahabat itu diperoleh dengan ilmu akhirat. Bal bi ilmil akhirati balik kelawan ilmu akhirat. Wasuluki toriki halan ngambah dalane akhirat. Karena memang sejarah membuktikan bahwa adanya fan ilmu itu muncul setelah jauh dari sahabat. Ono ilmu fikih, ono ilmu kalam, ono ilmu nahwu dan lain sebagainya. Zaman sahabat tidak ada, karena memang itu tidak dibutuhkan. Kenapa tidak dibutuhkan? Karena belum muncul bid'ah yang menyesatkan. Wa ma fadulalan ora unggul utawa ora ngungguli sapa Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu an anasa ing menungso bikasrati siyamin kelawan akeh poso wala sholatin lan ora akeh salat wala bikasrati riwayatin lan ora kelawan akeh ngriwayataken hadis wala fatwa lan ora fatwa wala kalama lan ora akeh wala kalamin lan ora akeh guneman walakin bisyai'in tetapine kelawan suwiji-wiji wukira kang den tingali apa syek fi sadrihi ingkang tetep ing dalem dodone Abu Bakar kama syahida kaya oleh nyakseni lahu maring ma sapa sayyidul mursalina Kanjeng Nabi kang dadi pimpinane wong alam kabeh, kang dadi pimpinane Rasul kang diutus kabeh. Abu Bakar tidaklah melebihi manusia lain dengan banyaknya puasa, banyaknya sholat, banyaknya riwayat hadis, atau banyaknya fatwa dan ilmu kalam. Tapi keagungan Abu Bakar melebihi manusia lain itu didapat dengan sesuatu yang mulia yang ada di dalam hatinya, sebagaimana yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Yang paling utama sahabat Abu Bakar itu dikatakan oleh Rasulullah, fal yakun mongko becik ono apa khirsuka lobo ira, maka hendaklah keinginanmu itu jangan kemudian berdebat di level mana yang lebih utama, tetapi fi talabika ing dalem tuntutan ira dzalika sirri ing mengkono-mengkono rahasia. Mestinya yang kita cari itu adalah apa rahasianya sehingga Abu Bakar lebih utama daripada yang lain. Fahuwa mongko utawi dzalik iku al jauharu mutiara an-nafisu kang indah wadurru lan inten al maknunu kang disimpen
yakni mutiara yang indah, rahasia-rahasia yang ada di dalam hati Abu Bakar, dan mutiara-mutiara yang tersimpan. Ngono wadak lan tinggalo sira angka saking sira mak ing perkara tutabiku kang nyocoki apa ma aksaron nasi ing atase akeh-akeh menungso alaihi ing atase ma wala tafhimihi lan ing atase ngegongaken ma wa ta'dimihi tegese ngegongaken ma li asbabin maring pira-pira li asbabin ma krana pira-pira sebab wadawain lan pira-pira kang ngajak ya tulu kang dawa apa tafsiluhu perinciane asbab. Tinggalkanlah apa yang sesuai dengan kebanyakan manusia atau apa yang diagungkan dan dihormatinya karena beberapa sebab dan sesuatu yang menjadi penarik yang perinciannya itu sangat panjang. Falaqad kubido teman-teman kabeh pundut teman-teman dan pundut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an alafin ninggal saking 1000 minas sahabati saking sahabat radhiyallahu anhum kulluhum kang utawi sekabehane sahabat iku ulama pira-pira wong kang banget ngertine billahi kelawan Allah. Artinya apa? Seperti yang ada di ayat innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Artinya sahabat itu satu pun dari mereka tidak ada yang tidak takut kepada Allah. Asna ngelem sawa alaihim ing atase sahabat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun lan ora ana iku fihim tetep ing dalem sahabat sapa ahadun wong siji yuhsinu kang pinter sapa ahad sunatal kalami ing gawe ilmu kalam. Tidak ada satupun dari sekian ribu sahabat yang ditinggal Rasulullah itu yang pinter berargumentasi ala ilmu kalam. Wala nasiba wala nasobalan ora jejeg sapa akad nafsahu. Ora ngenggonaken ngono ya kena sapa akad nafsahu ing awak dhewe ne akad lil fudya maring aweh fatwa minhum saking sahabat sapa ahadun wong siji ila bid'atan kejaba bid'ata asrin kejaba punjul 10 abane rajulan wong lanange. Mereka para sahabat itu juga tidak ada yang kemudian ahli menempatkan dirinya sebagai mufti, tidak ada. Mereka itu kalau ada masalah-masalah mesti musyawarah. Bagaimana kalau dulu pada Rasul? Bagaimana dulu yang dikatakan Rasul? Kalaupun ada itu hanya sangat sedikit. Bid'atu asratin. Walaqad kana teman-teman ono sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma minhum sang iku minhum saking bid'atu asrin, termasuk di antara yang sedikit itu adalah Ibnu Umar. Makanya sanad-sanad keilmuan ke bawah itu banyak yang mengarah dari Ibnu Umar sampai atau Ibnu Abi Ribah sampai Hanafi Maliki sampai sekarang. Itu banyak riwayat yang arahnya kepada Abdullah bin Umar. Wa kana lan ono sapa Ibnu Umar ana iku idza suila ing dalem nalikane ditakoni sapa Ibnu Umar anil fudya saking berfatwa yaqulu mongko jawab sapa Ibnu Umar lisaili maring wong kang takon
Idhab ila fulanin, budhalo sapa sira ila fulanin maring fulan, al amiri kang dadi pemimpin, alladzi taqallada kang kalungan sapa amir, umuron nasi ing pira-pira urusane menungso. Beliau itu alim, kalau ditanya itu mesti jawab. Sana kamu tanya ke si A yang sedang menjabat sebagai pemimpin, karena beliaulah yang lebih paham dari saya. Padahal dia iso jawab, tapi ngono jawabane. Iku jadi berebut untuk tidak berfatwa, ora berebut untuk memberi fatwa. Itu yang dilakukan sahabat. Walamma wadoa kang nyeleh sapa amir ha ing umur fi unukihi ing dalem gulune amir, isyaratan krana aweh isyarah ila annal futya maring sak temene berfatwa fil qadaya ing dalem pira-pira keputusan wal ahkami lan pira-pira hukum, iku mintawa bi'il wilayati, setengah saking konsekuensine kekuasaan. Apa konsekuensine? Yaitu sesuatu yang melekat pada jabatan sebagai waliul amri. Nanti gak kemudian pokok ditakoni wong jawab, takoni wong jawab, ora. Sana kamu ke sana kalau tanya, karena sana yang berhak menjawab. Wasultanati tegese kekuasaan. Walamma matalan ing dalem nalikane sedo sapa Umar radhiyallahu anhu, qala mongko dawuh sapa Ibnu Mas'ud, mata sedo sapa tis'atu aksaril ilmi, 9/10 ilmu, 9/10 ilmu, 90% ilmu. Fakila mongko den ucapaken lahu maring Ibnu Mas'ud, atakulu dzalik, ana ta ngucap sira dzalika ing mengkono qaul, wa finalan iku tetep ing dalem kita jalatus sahabati utawi agung-agunge sahabat. Agung-agunge sahabat. Ketika Umar meninggal itu, Ibnu Mas'ud mengatakan telah meninggal 9/10 ilmu. Kemudian beliau ditanya, apakah kamu katakan hal itu? Sedangkan di kalangan kita terdapat sahabat-sahabat yang alim, sahabat-sahabat yang hebat, tidak kalah hebatnya dengan Umar. Apa jawaban Ibnu Mas'ud? Al-Fatara faqala nuli dawuh sapa Ibnu Mas'ud, lam urid orang ngarepaken ingsun ilmal futyah ing ilmu fatwa wal ahkamilan ilmu hukum, innama uridu angin pestine ngarepaken ingsun al ilma ing ilmu billahi kelawan Allah Ta'ala. Yang saya kehendaki itu bukan ilmu tentang fatwa dan ilmu hukum, tapi yang saya maksud itu adalah ilmu tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afatara ana ta ora ningali sapa sira, innahu ing sak temene Ibnu Mas'ud iku arada ngarepaken sapa Ibnu Mas'ud sunatal kalami ing gawe ilmu kalam wal jadalilan ilmu debat. Fama mongko utawi apa iku baluka tingkah ira, la tahrus aja lupa sira ala ma'rifati dzalikal ilmi ing atase ngawurwi mengkono-mengkono ilmu, alladzi mata kang sedo apa ilmu bimauti Umar sebab sedone Umar. Apa dengene fi'ile mburi alladzi mata kang mati
bimauti Umar sebab sedone Umar apa tis'atu a'sarihi 9/10 ilmu wa huwa utawi ilmu iku alladzi ilmu sadda kang buntu apa ladzi babal kalami ing lawange ilmu kalam wal jadalilan ilmu debat wa darabalan mukul sapa Umar subigon ing subih subigon ing subih iku jenenge wong bidurrati kelawan pecut lama aurada ing dalem nalikane nekaaken sapa subih alaihi ing atase Umar soalan ing pertanyaan fita'arudi ayataini ing dalem bertentangane ayat loro fi kitabillahi kang tetep ing dalem Quran. Ketika ada sahabat yang namanya Subih itu yang sanggup mendiamkan atau membuat terdiam itu adalah Sayyidina Umar radhiyallahu an, di mana dia pernah mempertentangkan dua ayat yang ada di dalam Quran. Wahajarahu wa amaronas wahajarolan ngeneng ku ngedoh sapa Umar hu ing Subih wa amara lan perintah sapa Umar annasa ing menungso bihajrihi kelawan ngedohi sapa Subih. Wa amma qauluka anapun utawi ucapan sira innal masyhurina ing sak temene pira-pira wong kang terkenal minal ulama ikang tetep saking ulama hum utawi masyhurin iku al fuqaha pira-pira ahli fikih wal mutakallimuna lan ulama kang ahli ilmu kalam. Fa'lam mongko becik ngertiya sira annama ing sak temene perkara yunalu kang diperkoleh bihi kelawan mah apa al-fadlu keutamaan indallahi mungguwe Allah iku syai'un suwiji-wiji wa malan perkara yunalu kang diperkoleh bihi kelawan mah apa asyuhratu terkenal indanasi ing dalem mungguwe menungso iku syai'un suwiji-wiji akharu kang liya. Falaqad kana teman-teman ono apa syuhratu Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu an terkenale Sayyidina Abu Bakar bil khilafati kelawan dadi khalifah. Wa kana lan ono apa fadluhu keutamaane Abu Bakar iku bisiri kelawan rahasia alladzi wufira kang disimpen apa sir fi qalbihi ing dalem atine Sayyidina Abu Bakar. Adapun perkataanmu bahwa orang-orang yang terkenal dari kalangan ulama adalah fuqaha dan mutakallimin, maka ketahuilah bahwa apa yang dengannya diperoleh keutamaan di sisi Allah itu sesuatu, sedangkan apa yang dengannya diperoleh ketenaran atau keterkenalan di sisi manusia adalah sesuatu yang lain. Artinya ada dua hal yang berbeda. Abu Bakar terkenal karena menjabat khalifah, mendapat keutamaan, dengan sementara dia mendapat keutamaan dengan rahasia yang tersimpan di dalam hati. Maksudnya gak ono hubungane antarane keutamaan Abu Bakar dengan khilafahnya. Jadi khilafah, keterkenalan dengan khilafah itu sesuatu, keutamaan yang didapat dengan sirrun fi qalbihi itu juga sesuatu yang lain. Ini dua hal yang berbeda.
Wa kanat lan ono apa syuhratu Umar radhiyallahu an, terkenale Sayyidina Umar radhiyallahu an bisiasati kelawan siasah. Wa kana lan ono apa fadluhu keutamaane Umar aku bil ilmi kelawan ngawerwi billahi kelawan Allah alladzi mata kang mati apa tis'atu aksarihi 9/10 ilmu bimautihi sebab sedone Umar wa biqasdihi lan kelawan sejane Umar ataqarruba ing ngeparek ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala fi wilayatihi ing dalem kekuasaane Umar wa adlihi lan keadilane Umar wa syafaqatihi lan welase Umar ala khalqihi ing atase makhluke Allah. Sayyidina Umar itu terkenal dengan siasahnya, tetapi jabatan itu kemudian dijadikan satu lantaran, satu wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Karena faktanya sejarah membuktikan bahwa ketika Sayyidina Umar menjabat sebagai khalifah itu bajunya itu ditempel. Ada seorang presiden bajunya tempelan, RT RW gak ono kok. Ora ono. Saking jujure, saking adile, saking welase Sayyidina Umar ning gone makhluk, ning gone masyarakat, gak sempet mikir awake dhewe. Wa huwa utawi qasdu iku amrun perkara batinun kang batin. Lah niatan seperti ini itu tidak dilakukan oleh jawarih tetapi muncul dari hati. Maka itu disebut siasah sendiri. Keniatan untuk takorub itu sesuatu yang lain, bukan siasah itu sendiri. Fi sirrihi kang tetep ing dalem atine Umar. Fa amma sairu afalihi anapun utawi sekari-karine pira-pira perbuatane Umar adh-dhahirati kang pertelo iku fayutasawwaru digambaraken apa suduruha muncule akmal min talibil jahi saking wong kang numpreh pangkat, saking wong kang numpreh pangkat wal ismalan jeneng wasumata lan den rungoaken warogibilan kang demen fi syuhrati ing dalem keterkenalan. Beda sekali bahwa sesuatu yang dilakukan dohirnya Umar itu muncul dari hatinya. Tentu ini dapat menggambarkan bahwa Umar bukanlah orang yang mencari ketenaran. Apa mas? Jaluk apa iki adik mas? Sana nih mas Jafa mugis. Ketenaran, bukan pengen didengarkan dan bukan orang yang mencintai ketenaran itu sendiri. Jadi murni yang dilakukan itu untuk demi kemaslahatan umat, bukan hanya pencitraan supaya disebut orang baik. Fadakunu mongko ono apa asyuhratu kuncara fima ing dalem perkara huwa kang utawi mah iku almuhliku perkara kang rusak. Wal fadlu lan keutamaan iku fima ing dalem wal fadlu lan ana apa keutamaan iku fima ing dalem perkara huwa kang utawi mah iku sirrun ing dalem ati layatoliu kang ora bisa ningali alihi ing atase sirrun sapa ahadun wong siji. Keterkenalan itu adalah sesuatu yang berpotensi merusak
keutamaan itu adalah sesuatu yang tidak dapat dilihat oleh seseorang. Jadi fadlu wasyuhrah itu dua hal yang berbeda. Fal fuqaha'u utawi wong kang ahli fikih wal mutakallimun lan wong kang ahli ilmu kalam iku mislul khulafai madani pira-pira khalifah wal qudati lan qadi wal ulama ilan ulama wa qadin qasamulan terkadang apa lan teman-teman kabagi sapa fuqaha fa minhum iku setengah saking fuqaha man utawi wong arada kang ngarepaken sapa man ngarepaken Allah ing Gusti Allah bi ilmihi kelawan ilmune man wa fatwahulan fatwane man wadabuhulan belone man an sunanina asunnati nabihi saking tindak lampahe Kanjeng Nabi walam yatlub lan ora nombreh sapa man bihi kelawan ilmu riyaan ing riya wala sumatan lan ora ing sum'ah sehingga ulama fikih dan ulama ahli kalam itu terbagi menjadi beberapa bagian. Ada ulama fikih itu yang dengan ilmunya dan fatwanya semata-mata hanya untuk membela sunnahnya Rasul tanpa kepentingan kemasyhuran, tanpa ingin dipuji dan dimuliakan oleh orang lain. Faulaika utai mengkono-mengkono man iku ahlu ridwanillahi ahline ridane Allah Ta'ala wa fadluhum utawi keutamaane man indallahi ing dalem mungguwe Allah li amalihim krana amaleman bi ilmihim kelawan ilmune man wali iradatihim lan krana karepe man utawa krana tujuane man wajhallahi subhanahu ing ridane Allah bi fatwahum kelawan fatwane man wa nadaruhum lan pendapate man fa inna kulla ilmin krana sak temene saben-saben ilmu iku amalun amal fa innahu krana sak temene kulun iku fi'lun penggawean muktasabun kang den hasilaken walaisa lan ora ana apa kullu amalin saben-saben amal iku ilman ilmu. Orang-orang yang seperti inilah kemudian yang mendapat ridho dari Allah, ulama yang disebut dengan ulama yang dekat dengan Allah karena tidak memiliki kepentingan nafsunya sendiri. Ilmunya untuk diamalkan dan setiap ilmu yang diketahuinya tidak disiarkan kecuali sudah dikerjakan. Wa tabibu utawi dokter iku yuqaddiru iku yakdiru bagusi sapa mau bagusi sapa tabib alat taqarrubi ing atase ngeparek ilallahi maring Gusti Allah bi ilmihi kelawan ilmune tabib fayakunu nuli ana sapa tabib iku masaban kang den ganjar ala ilmihi ing atase ilmune tabib min haitsu innahu saking sekirane sak temene tabib iku amilun wong kang amal lillahi krana Allah subhanahu wa ta'ala. Lah kalau dokter sekalipun kalau memang ketika praktek kedokterannya itu untuk mencapai ridho Allah, maka dia juga termasuk bagian kategori ulama Allah ini. Ulama Allah ini. Demikian pula dengan apa? Dengan sultan. Iku yatawassatu gawe lantaran sapa sultan bainal khalqi ing dalem antarane makhluk. Fayalla wa khalqi lillahi maring Allah. Fayakunu nuli ana sapa sultan ana iku mardian kang den ridani
indallahi ing dalem mungguhe Allah subhanahu wa masaban lan kang den paringi ganjaran. Meskipun dia pemimpin, kalau memang dorongan dalam amalnya, perbuatannya itu semata-mata ingin menjadikan amalnya itu wasilah antara dia dengan Allah, maka dia juga akan wusul ilallah dan juga kemudian diberi pahala oleh Allah. Jadi apapun aktivitasnya, kita misalnya ahli tambal ban, mengetahui seluk-beluknya tambal ban. Ilmu tambal ban itu duniawi, tapi kemudian kalau ada dorongan dari dalam hati, saya mempraktekkan ilmu tambal ban untuk menolong orang-orang yang membutuhkan pertolongan, itu namanya sesuatu yang lain, sehingga dia termasuk alim bitambal ban. Karena alim yang dipraktekkan untuk mencapai ridha Allah, dia disebut ulama. Disebut ulama. Ono lamin haitsu annahu, ora saking sekirane sak temene sultan iku mutakafilun wong kang nanggung bi ilmi dini kelawan ilmu agama. Tapi jenenge ilmu siasah, ilmu politik, ya tetap politik, bukan bagian dari agama. Tapi ketika praktek ilmu politik di hadapan masyarakat dengan dorongan untuk mencapai ridha Allah, maka itu sesuatu yang lain. Inilah yang disebut dengan al-fadlu atau keutamaan. Lah kalau dia baik dalam kepemimpinannya dan dikenal, itu namanya asyuhratu, terkenal. Jadi terkenal dengan utama itu sesuatu yang berbeda. Bal min haitsu huwa bali saking arah-arahe sultan iku mutaqallidun, wong kang kalungan bi amalin kelawan amal. Yaksudu kang nejo sapa sultan bihi kelawan amal, nejo ataqarruba ing gawe parek ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala bi ilmihi kelawan ilmune sultan. Wa samuma utawi bagiane perkara ya takara yutakara bukan digawe ngeparek apa bihimma digawe parek ilallahi maring Allah, iku salah satun ono telu. Sesuatu yang dapat digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah itu ada 3. Rupane ilmu mujarodun kang den sepeaken saking amal. Ilmu yang hanya sekedar ilmu, tidak diamalkan, wahwa utawi ilmu mujarad iku ilmu mukasyafati, ilmu mukasyafah. Wa amalun lan nomor loro amal mujarodun kang den sepeaken, wahwa utawi amal iku ka'adli sultani, kaya keadilane pemimpin, masalan kelawan umpamane, wadabtuhu lan oleh mlanggeri sultan linasi maring menungso, wa murakabun lan kang den susun min amalin saking amal, wa ilmin lan ilmu, wa huwa utawi murakabun iku ilmu tariqil akhirati, ilmu dalane akhirat. Fa inna sahibahu kronos mongko sak temene kang anduweni murakab iku minal ulama'i, setengah saking pira-pira ulama, wal umali lan pira-pira wong kang ngelakoni ilmune, jami'an halih sekabehane ilmu semata itu ilmu mukasyafah. Amal semata seperti keadilan penguasa, pemeliharaan terhadap manusia, perhatian terhadap masyarakat. Yang ketiga, ilmu yang tersusun, yakni amal dan ilmu, yaitu ilmu jalan menuju akhirat. Orang yang memiliki ilmu murakab ini artinya punya ilmu dan diamalkan, ini adalah sebagian dari ulama
dan orang-orang yang beramal. Makanya ono istilahnya itu alimun, itu murni ilmu, jadi tidak diamalkan. Ono amilun, orang yang beramal, iku wong sing ahli amal tapi ora patek duwe ilmu, iku jenenge abid. Jadi alimun wong sing alim tapi gak ibadah, ibadah tok ora te ilmu, iku abid. Lah saiki sing iso nekakno wusul ilallah itu dudu iku, tapi wong sing iso nekakno ku ya duwe ilmu tur diamalno. Sehingga orang yang memiliki ilmu dan kemudian diamalkan itu tidak disebut alimun, tapi disebut ulama. Mufrate wis beda, alimun, alimani, alimuna. Lek ulama, alimun, alimani, ulama'u. Kang banget alime ngono. Ngono lek maknane iku akang banget alime. Jadi sing tergolong orang yang disebut ulama itu ya ngerti temen tur dilakoni temen, baru disebut ulama. Ora kok jubahe gedhi, jubahe putih rongkap-rangkep, serbane gawedi ulama, dudu sapa sing kandha. Makane awakmu aja kebujuk zaman saiki macak gampang macak. Wingi tak diceritakno gurune Imam Syafi'i iku lho macake sebagai pengembala kambing. Gurune Hatim Al-Asam ya pacakane gembel kaya pemulung. Tapi ternyata yang disebut ulama memang bukan pakaian, bukan status sosial dan sebagainya, tapi betul-betul antara ilmu dan amal itu selaras. Iku ben dhewe jaman akhir gak kepucuk. Fanzur mongko becik angen-angeno sira ila nafsika. Atakunu ana ta ana yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Ana ta ana sira ngono mau. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Iku fi hizbi ulama illahi, tetep ing dalem golongane ulama Gusti Allah. Maka pandanglah dirimu, apakah kalian termasuk nanti di akhirat sebagai barisan ulamanya Allah atau bukan? Au umalullahi utawa pira-pira kang amal maring Allah. Artinya abid. Au fi hizbaihi ma utawa ing dalem golongane ulama lan umal. Fatadrib mongko fatadribu mongko mentokaken sira bisah mika kelawan kelawan apa bagian ira bisah mika kelawan apa ya sahmun niku jemparing ngono. Sahmun jemparing ira ma'akuli farikin sartane saben-saben pandan minhuma saking ulama lan umal. Fahada utawi kiki aksam iku ahammu luwih penting alaika ing atase sira minat taklidi tinimbang taklid li mujarradil istihari maring mligine terkenal. Maka buatlah bagianmu bersama sahmun itu bagian bisah mika. Kamu itu termasuk bagian yang mana? Itu yang penting. Abidkah atau alimkah atau ulama? Karena nanti di akhirat itu sudah tidak ada kepentingan masyhur dan tidak masyhur. Yang ada itu kepentingan bejo dan tidak bejo, merugi atau beruntung, itu tok. Maka ini kita sedang diajak apa Mbak Imam Ghazali. Gelek kapane awakmu dijak kok debat, dijak mikir kok debat. Ayo saiki mikir akhirat. Wis gak butuh debat.
Sing penting awakmu bagianmu ning belah ndi. Ana kama kila kaya oleh den dawuhaken. Khudh ma tarahu wada sayan sami'ta bihi. Khudh ngalapo sira ma ing perkara taro kang ningali sira ningali bagus sira hu ing ma. Wada lan tinggalo sira sayan ing swiji-wiji sami'ta kang ngrungu sapa sira bihi kelawan se vital ati samsi ing dalem metune srengenge. Ma yughnika ma utawi apa iku yu utawi apa suwiji-wiji iku yughnika nyugihaken apa ma ing sira anzuhalin saking bintang. Ambillah apa yang kamu lihat dan tinggalkan sesuatu yang kamu dengar. Untuk menyaksikan terbitnya matahari tidak kamu butuh apa? Tidak kamu butuhkan. Artinya pasti kamu butuhkan. Mayunika anzuhal. Jadi ojo masalah iki wis terbit, deloken wis terbit ta gurung matahari. Maksudnya ngono maksudnya. Jadi dinyatakno dengan mata kepala sendiri. Ojo jarine. Jarine ku maksudnya berarti taklid. Jarine. Ala ana sanung kilu. Ing atase sak temene ingsun. Ala ana sanung kilu bakal nukil. Sapa ingsun min sirati fuqaha salafi. Saking tindak lampahe ulama sa ahli fikih salaf. Ma ing perkara taklamu kang weruh. Taklamu kang weruh sira bihi kelawan ma. Weruh analadina sak temene wong akeh. Intahalu kang apa ya? Bangsaaken sapa alladzina madahibahum ing pira-pira madhabe alladzina zalamu nganiaya sapa alladzina ngene sapa alladzina ing fuqaha nganiaya sapa alladzina ing fuqaha wa annahum lan sak temene alladzina iku min asyadi khusamaihim setengah saking banget-bangete pira-pira wong kang bantah fuqaha yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Fa innahum sak temene fuqaha iku maqasadu ora nejo sapa fuqaha bil ilmi kelawan ilmu illa wajhallahi ta'ala kejaba ing ridane Allah ta'ala. Maka akan saya kemukakan sejarah orang-orang yang jadi ulama pada masa salafus sholihin, sehingga kita akan mengetahui bahwa orang-orang dari mereka yang mengatakan madhab mereka mereka tidak mencari ilmu atau mendalami ilmu kecuali hanya untuk mencari ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad syuhida teman-teman ten tingali min ahwalihim saking pira-pira sifate salaf apa ma perkara huwa kang utawi kang utawi ahwal iku min alamati ulama il akhirati setengah saking pira-pira tanda-tandane ulama akhirat
Kama kaya keterangan saya tikang bakal teko apa ma bakal teko apa bayanuhu keterangane ma fi babi ulama alamati ulama il akhirati kang tetep ing dalem bab kang nerangaken tanda-tandane ulama akhirat. Fa innahum krana sak temene salaf iku makanu ora ana sapa salaf iku mutajarridina wong kang mligi, wong kang murni li ilmil fikhi maring ilmu fikih. Balkanu balik ana sapa salaf iku mustaghilina pira-pira kang ketungkul kabeh bi ilmil qulubi kelawan pi ilmu ati wa muraqabina lan pira-pira kang nginjen-nginjen kabeh laha maring kulub. Mereka orang-orang ulama salaf itu tidak hanya murni mempelajari fikih, tapi mereka sibuk dengan belajar melatih, membersihkan jiwa, membersihkan hati, dan lain sebagainya. Walakin sarafa tetapi nengokaken hum ing salaf anitadrisi saking mulang wa tasnifilan ngarang fihi ing dalem ilmu apa ma perkara sarafa kang nengokaken apa ma sahabata ing sahabat anitasnifi saking ngarang wa tadrisilan mulang fil fikhi ing dalem ilmu fikih. Tetapi pada masa misalnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal, mereka tidak sempat ya, utawa bukan tidak sempat, tapi mereka menghindar untuk menulis hal-hal yang terkait dengan ilmil qalbi itu. Sebagaimana sahabat-sahabat dulu terhindar atau menghindari untuk mengajar dan menuliskan ilmu fikih. Jadi yang dilakukan ulama salafku nulis fikih tapi tidak nulis ilmu qulub. Ulama para sahabat yang diutamakan adalah ilmu qulub, ilmu fikih dikesampingkan. Ngono walakin sarafa ma'annahum sartane sak temene salaf iku kanu ana sapa salaf iku fuqaha biro-biro kang ahli fikih mustaqillina kang dhewe kabeh. Artinya orang-orang yang memang betul-betul mampu berijtihad sendiri, yang dalam istilah usul fikih itu disebut dengan mujtahid mutlak. Bi ilmil fatwa kelawan ilmu fatwa wasawarifu utawi pira-pira kang ngengokaken wadawa ilan pira-pira kang ngajak iku mutayakinatun kang yakinaken wala hajatalan ora ana butuh iku maujud ila dzikriha maring sawarif Jadi hal-hal yang memalingkan dan hal-hal yang mengajak itu telah diyakini dan tidak butuh untuk diungkapkan. Wa nahnu utawi kita al-ana ing dalem saiki iku nadhkuru nutur ingsun min ahwali fuqahail islami saking pira-pira tingkae pira-pira ulama ahli fikih Islam ma ing perkara taklamu kang bakal weruh sira bihi kelawan ma annama ing sak temene perkara zakarna kang nutur sapa ingsun hu ing ma iku laisa ora ana apa ma iku toknan cacat fihim ing dalem salaf. Saya akan menyampaikan beberapa yang pernah dilakukan oleh ulama salaf. Bal huwa bale utawi ma iku toknun cacat fiman ing dalem wong azhara kang mertelaaken sapa man al-iktidaa ing manut bihim kelawan fuqahaul Islam muntakhilan halih kang buang madhahibahum ing pira-pira madhabe fuqahail Islam wa huwa halih utawi man iku mukhalifun kang nulayani lahum maring
fuqahaul Islam, ya termasuk yang terjadi sekarang. Mereka itu tidak ada kekurangan sama sekali dalam bidang ijtihad mereka. Justru orang-orang yang taklid, yang kemudian tidak mau memakai pendapat atau madhab mereka, itulah yang justru tercela. Nah, ke wong saiki ku gak lapo melu Imam Syafi'i, lapo melu Imam Maliki, lapo melu Hanafi. Wa huwa mukhalifun lahum maring fuqaha fi a'malihim ing dalem pira-pira amale man, wasyarihim lan pira-pira tindak lampahe man. Fal fuqaha utawi pira-pira wong kang ahli fikih, rupane alladzina wong akeh, hum kang utawi fuqaha iku za'ama ul fikhi, pira-pira pengarepe ilmu fikih, waqadatil khalqi lan panutane makhluk. Akni ngersakaken sapa ingsun alladzina ing wong akeh, kasura kang akeh apa atba'uhum pengikuti alladzina fil madhahibi ing dalem pira-pira madhab khamsatin kang ana 5. Saya hanya akan menyontohkan 5 dari beberapa madhab, karena madhab yang sampai pada tingkatan mujtahid mutlak itu ada 13 yang berakhir pada tahun 310 Hijrah, yakni Imam Abu Jarir At-Tabari. Sapa sing diungkap mbek Imam Ghazali, rupane Asy-Syafi'i Imam Syafi'i, wa Malik lan Imam Malik, wa Ahmad bin Hambal, wa Abu Hanifah lan Imam Abu Hanifah, wa Sufyan Ats-Tsauri lan Imam Sufyan Ats-Tsauri. Kullu wahidin utawi saben-saben siji minhum sangking Syafi'i ila akhirih iku kana ana sapa kul iku abidan kang ahli ibadah, zahidan tur kang zuhud ora kedonyan, aliman tur kang alim bi ulumil akhirati kelawan ilmu akhirat. Mbah Yai Jamal ku mbiyen pas ngaji iki nerangno, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam mujtahid itu adalah walinya Allah yang ditugasi untuk menyampaikan atau menyelesaikan urusan-urusan yang berkembang di masyarakat dari sisi fikih. Tapi tidak berarti bahwa imam-imam ini tidak ngerti ilmu tasawuf, tidak. Buktine apa? Imam Syafi'i ku ning gone Diwanus Syafi'i pesen ning murid-muride, di samping ngaji fikih juga harus ngaji tasawuf. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqillahi iyyaka ansahu. Dadiya sira sing ahli fikih, dadiya sira ahli tasawuf, aja mung salah sijine tok. Iku bukti bahwa Imam Syafi'i itu juga ngerti aliman bi ulumil akhirah, wa faqihan lan kang ahli fikih fi masalihil khalqi ing dalem pira-pira kemaslahatane makhluk fid dunya ing dalem dunya, wa muridan lan kang ngarepaken bi fiqhi kelawan fikih kulun wajhallahi ta'ala ing ridane Allah ta'ala. Fahadihi utawi iki iku khamsu khisanin 5 pira-pira tingkah, 5 pira-pira pakerti. Ittaba'a kang manut hum ing khamsun sapa fuqahaul asri pira-pira ahli fikih mongso iki min jumlatiha saking jumlahe khamsun ala khoslatin ing atase pakerti wahidan kang siji, ala khoslatin ing atase tingkah siji,
ngono. Jadi 5 pekerti di mana fuqaha sekarang ini zaman masa Imam Ghazali, apalagi mbae saiki. Nah, itu dari keseluruhannya itu mengikuti satu pekerti saja. Apa? Jadi mereka memiliki lima yang istimewa. Lah, fuqaha sekarang itu hanya satu yang dimiliki, yang 4 tidak punya. Apa itu? Yakni siap siaga, bersemangat dalam mengembangkan ilmu fikih. Jadi berdebat tentang furu' fikih. Iku kaya arek pondok sing perlu dikritik. Debat basul masail. Kunut iku ya apa? Sunnah, muakkad tegak gak. Buktine hadis ngene wis kabeh kitab dibuka. Wayahe subuh keturun. Ya sing penting ki debat kunut ta salat subuhe. Lha kan ya aneh ta ya. Inilah yang dikritik Imam Ghazali. Jadi ulama-ulama sekarang itu hanya memiliki satu sisi dari apa yang dimiliki oleh ulama-ulama salaf, memiliki 5 keistimewaan. Ngono li annal khisalah wahya utawi khoslah iku atasmiru nemen-nemeni wal mubalaghatu lan bangetaken fitafari ilfihi ing dalem cabange fikih. Li'anal khisola krono sak temene tingkah al arba'i kang ono 4 iku latas luhu ora patut apa arba ilalil akhirati kejaba maring akhirat. Wa hadhihi utawa hadhil khoslatu utawi iki khoslah al wahidatu kang siji iku tasluhu patut apa khoslah li dunya maring dunya wal akhirati lan akhirat. In urida lamunot den karepaken biha kelawan hadihi apa al akhiratu akhirat kala mongko sedidik apa salahuha kebagusane wahidah bagusane khoslah wahidah li dunya maring dunya syamaru kang nemen-nemeni sapa fuqahaul usri sapa fuqahaul usri laha maring khoslah wahidah wada'au lan padha ngaku-ngaku sapa fuqahaul usri biha kelawan khoslah musyabihatan kang nyerupani musyabihata ulail a'immati ing nyerupani mengkono-mengkono pira-pira imam. Wahai hata adoh banget apa antuka sayen to dipadhaaken sapa malaikatu malaikat bil haddadina kelawan tunggal pira-pira kang padha pira-pira kang menyamai. Fal nurid nuli becik nekaaken ingsun al ana ing dalam saiki min ahwalihim saking pira-pira tingkai imamul khamsah ma ing perkara ya dulu kang nuduhaken apa ma ala hadhil khisali ing atase iki pira-pira pakerti al arba'i kang 4 fa inna ma'rifatahum krana sak temene werwe imamul khamsi bil fikhi kelawan ilmu fikih iku dhahiratun wis kuncara. Iku sudah jelas kalau alim fikih. Saya akan mengungkap 4 hal yang dimiliki mereka dan tidak dimiliki oleh ulama-ulama sekarang. Kan enek wong jejel ning YouTube bukan lah akeh wong ngelok-ngelokno Imam Syafi'i, ngelokno Imam Ghazali. Lah raimu sapa? Saiki lek misale nuduh ada hadis-hadis palsu yang ditulis dalam Ihya, ada hadis-hadis dhaif yang ditulis dalam Ihya. We apal hadis piro dul? Ayo. Di sini ini ada lebih dari 1000 hadis. Tanpa laptop, tanpa komputer, tanpa Google nulisnya.
Jadi Imam Ghazali nulis itu gatek Google. Lah awakmu saiki ayo apal tegak pirang atus. Ngono mereka-mereka yang disebut ulama, mereka-mereka yang disebut dengan al-imam, mereka-mereka yang disebut sultanul ulama, itu minimal apal 100.000 hadis. Dawake dhewe apal 100 tok ora kok. Arba'in Nawawi ora apal dadak ngritik hadise wong. Ngono lho maksud Imam Ghazali ku ya aja ngono to. Wis jelas ora padha mbok padak-padakno, menghina orang-orang yang kamu samakan. Jadi sing awakmu iku wis hina, aja menempel-nemplek ning gone wong sing mulya. Ku malih sing mbok templek iku malih ina. Ono ya padha sampean mari masak mampu kompor, nyedek arek sing mari adus minyakan wangi, melu ambu sangit, Pak. Urung adus aja nyedek rene. Artinya lek urung pangkatmu ulama ya aja mbok padak-padakno, seakan-akan kamu lebih baik dari mereka-mereka yang sudah jelas kebaikannya. Iku akan menodai sirah mereka, menodai prestasi mereka. Ngono Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal khusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa minal fitani Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal khusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal khusna matihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.